Rahina semu pangyuang haruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukiloring kadangipun Kakang Dimas Parto kepiye kabul kawusanane anggen mumungu sarine rakamu ing Ndorowati. Ngeduh Kakang Mas nyuwun pangapunten sejatosipun lumantar suksma kula sampun amboyongi kundur dumateng Koko Prabu Ndorowati. Parandini sak sampunipun sukma manjing wonten ing raga babar pisan boten wonten tandha-tandha anggenipun wungu saking nindra. Yen pancen kaya mengkono kewajibamu wis rampung kowe mundura. Punta dewa pribadi sing bakal nggugah anggene sare panjenenganing Nata Agung Ndorowati. Prabu Ndorowati kula ingkang rayi Puntadewa ingkang sowan wonten ing Jalatundha monggo Koko Prabu sampun kami tigan dumateng para Pandhawa tanpa pengayuman paduka tartamtu kula sakadang gayuh tuna numbak lepat pramila saking menika monggo kula aturi wungu Koko Prabu minangka tandha setyanipun Pandhawa dumateng paduka. Monggo kula aturi nampi sungkem kula lan sembah kula menika Koko Prabu. Nata Kresna lan ngandika duh Yayi Prabu Haywa sungkaweng tias ing Yayi Puntadewa badhe menapa? Badhe nyembah dumateng paduka Njeng Koko Prabu Ndorowati. Menapa adatipun menawi Puntadewa menika kaliyan Kresna nggih nyembah? Sanes kresnanipun nanging Wisnunipun ingkang kula sembah. Bathara Wisnu mboten kiyat nampi sembahipun Bathara Darma, cekap dawah sami-sami ngoten kemawon. Yen ora gelem disembah kene do nyembah ora aku wae. Tak plinteng lho kowe. Muni pisane gregetne ora. Angger sijine ndelosor sita melu ndelosor. Sijine murep melu murep. Kabeh padha rumangsa. Asor kabeh rumangsa nang ngisor ning janjane ngisormu butuh munggah kowe. Ora kaya ngono kok ya. Aku ora kuat sembahe Bathara Darma karo Bathara Wisnu. Bathara Bayu ora kuat. Sing takon sapa kowe? Sing ngomongane Bathara Bayu barang ora. Kados pundi Koko Prabu Ndorowati? Nggih.
Nadyan kados pundi kemawon kula wonten kahyangan nalika semanten saderengipun amandhangi wujudipun Jitapsara. Kula menika sampun prasetya saklebeting manah sinten kemawon. Duka Pandhawa menapa Kurawa ing saged nusul kula wonten ing Suralaya menika ingkang kula bata ing Bratayuda. Mongko cetha ngigla tanpa warna nggih namung Yai Arjuna ingkang sumusul dhumateng kula Yai. Inggih syukur menawi ngaten paduka mboten badhe negakaken dhumateng Pandhawa. Inggih mekaten. Ning nuwun sewu, pakaryan kula dereng rampung. Kula tansih anggadhahi jejibahan. Mila kula suwun Yayi Puntadewa mire sawetawis kula tak ngrampungke bab-bab ingkang rungsit menika. Nuwun, piak. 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 Kowe ngerti ora tembung piak-piak iki ngerti ora? Enten dayo. Ora perkara dayoe. Yen muni piyak-piyak ki tegese yen akeh wong lenggah ning kono, banjur kowe muni piyak-piyak. Ora nek apa-apa tek piyak-piyak iki lho karepmu piye? Arep biyak sapa? Sakeneke kula niku. Rasan nesu mburi meni ngetungne kepelantangan lho ora. Petruk wong koclok ora. Lah mboten koclok senes Petruk jenengan. Ana apa, Truk? Nuwun sewu menika wonten ratu ingkang rawuh wonten ing Makambang badhe manggi jenengan. Wah, beto napa-napa. Rantang dibeto, bungkusan napa-napa dibeto, mbontret pirang-pirang nganti ketes terus niku. Nggo badhokan kuwi. Nggih. Sing biasane mangan sapa? Kula. Kenapa ora kok cegat ning dalan? Lah niki sing digoleki Prabu Kresna nek. Sapa ta sapa? Narendra Ngastina Prabu Duryudana. Lah dalah rak apa to? Syukur sampun wungu anggenipun Indra. Bangun. Wong kono ket mau merem melek pisan muni bangun ora. Kula nderek mangayu bagya, kula nderek memuji. Kula sampun sawetawis dangu mapan wonten ing Makambang, wonten ing Jalatundha mriki kula cegah. Nedha tegah guling, mboten mam, mboten tilem. Melu prihatin supados paduka Njeng Koko Prabu enggal wungu saking Nindra. Nyatanipun sampun wungu, wah cocok sanget. Nun inggih Yayi Duryudana pangestu paduka pancen kados mekaten. Nah, gandeng temriki kula nggih nderek prihatin tur paduka menika socaning rat oboring jagat titising Wisnu kedahipun adil lan rata sing ditresnani ora mung para Pandhawa tok ning Kurawa kudu antuk pangkawigaten saking paduka. Kula suwun kanthi sanget monggo kula boyong dhateng negari Ngastina mongko dados bataipun Duryudana minjang wonten Bratayuda. Mangke rumiyin perkawis paduka badhe mboyongi kula dhateng Ngastina monggo kemawon ning kula tak matur nggih. Kula menika bibar sowan wonten kahyangan satemah menapa kemawon ingkang dados panyuwun kula dipun kabulaken kaliyan para dewa. Nggih, lajeng. Lah,
Nuwun sewu. Nuwun sewu. Luwe kae mesti arep. Nuwun sewu. Lah sak menika wonten kalih perangan kula aturi milih ingkang mangpilih ingkang pundi. Nggih. Saklebeting Bratayuda mbenjang paduka dipun bantu Narendra sewu negari jangkep sakwadya balanipun sakgamanipun kaliyan Prabu Kresna ijen tanpa rowang tanpa gaman senjata cakra pun mboten gadah pun didol sak payu-payune Kembang Jaya Kusuma pun sakniki mboten gadah Genti Kusuma Wijaya mboten duwe gaman mboten duwe napa-napa kula menika monggo kula aturi milih Ratu Sewu komplit sak wadya balane lan gamane apa milih Kresna ijen tanpa rowang nggih dipilih dhisik aja kesusu nggih yen nganti kleru pamilihe sampean ku mung entuk sabun cilik niku karo aduk ngirin kula dipun penggalih paduka menika Narendra yen iya yen ora ya ora sampun ngantos grusa-grusu nggih sampun kula iso mikir kula iso nalar paduka ijen mongko tanpa gaman tanpa wadyabala ning diabrak napa muga sineksen jagat saisinipun dipun penggalih sampun kula milih Micik Bratayuda dibantu Ratu Sewu Negara komplit sak wadyabalane lan kamane pisan sineksen jagat saisinipun Duryudana kados pundi kabul kawusananipun? Padhang tetrawangan raos ing manah kula. Napa sampun kelampahan ambayongi Ratu Ndarawati Sri Bathara Kresna? Kresna nggih abrak napa? Lho, tek ngoten. Kula menika dipun dawuhi supados milih Ratu Sewu Negara komplit sak wadyabalane lan gamane pisan kaliyan Prabu Kresna sing ijen tanpa ruang, tanpa gaman. Lah lajeng paduka milih ingkang pundi? Kula dudu wong cubluk, kula dudu wong bodho, kula dudu wong goblok. Kula iso mikir. Lah nggih, jenengan milih pundi? Milih Ratu Sewu Negara komplit sak wadyabalane. Aduh manyan. Gembal manyar-manyar gek pripun to nggih. Paduka nek malah milih Ratu Sewu Negara mboten milih Prabu Kresna menika kleru ya mung banget mergo enten paribasan. Mang pikir sani. Ratu Sewu komplit sak wadyabalane gamane karo Kresna ijen. Monggo sak menika gentas paduka klaturi nalar ing kanthi wening ing raos pangraos. Nggih. Ratu siji Prabu Kresna nadyanto tanpa kanta tanpa kanthi. Ning menika sinten? Menika titising Bathara Wisnu dewaning kabagyan saged memba dados brahala sak gunung gedene aja kok mung Kurawa jagat sak isine ini dikun gulung kalih Kresna kelakon. Ratu Sewu nggih napa ngrembyak kakehan cacah ngerdo kakehan jiwa. Ning entek-entek konsumsi niku mangke popole niku. Monggo dipikir. Dipenggalin jenengan kleru lek ngoten niku mau ngebake karo Ratu Sewu. Sewu ra betah melek sedaya nggih napa niku. Waduh mati. Lah pripun dijalke mriku? Kula ijalke yen ngoten.
Kok wangsul mriki melih? Napa sing keri? Mboten. Kula mboten sida. Mboten sida pripun? Kula batalaken anggen kula milih Ratu Sewu Negari. Lho, teng ajeng kula lak sampun matur, dipun penggalih rumiyin sampun kesusu. Paduka malah kados mekaten mboten gega dumateng atur kula kok dijolke. Ratu menika hambekipun bawa leksana, mboten saged nglincati sabda ing sampun kawedhar. Prek. Bakenipun kula ijol. Kula mboten sida milih Ratu Sewu Negara. Terus kula milih Paduka. Paduka sinten? Sri Nata Ndarawati. Nadyan Paduka setunggal ning nyatanipun menawi duka saged memba dadi brahala pinggir dewi. Dereng kantenan pinggir dewe sok-soke malah anoman kok jenengane pripun ora. Kowe buta gedhe sak gunung. Mboten saged kados mekaten menika. Kok njo dijal-ijolke kaya apa wae jenengan. Padake kula ni barang napa pripun? Lah napa ijolan kalih kula mawon. Kula nggih iso gedhe ning empuk kula niku. Mboten. Kowe kula ijol. Kersa mboten kersa paduka kula boyong dhateng Ngastina. Yen mboten kersa badhe kula rudha paripeksa. Ratu cangkeme mencla-mencle. Kula seneng kalian Ndara Jodipati ngoten niku lho. Ora sah kakehan omong. Ngerti sajake wong omong ngabangke kuping langsung ratu cangkeme mencla-mencle jedhet ngoten niku kula seneng estu kula seneng mboten perlu kakehan gunem sing tanpa guna ngerti Duryudana sajake gawe runtik ing rasa langsung ratu cangkeme mencla-mencle ngoten niku kula seneng cak-cek ndak rampung ngoten niku ora kok omonge kaya jenengan niku terus jak jagongan malah numpak pedah ning ndi ora. Kresna numpak BMX ora. Ora. Pun niku Gus mengajar niku Gus kapok niku. Yayi Duryudana rek pasuryanipun abang kabeh. Badhe dandan menapa jenengan niku? Wah, dandan pripun? Kula diantemi wong. Lho. Sing antemi sinten? Adik jenengan wong Jodipati nggih Werkudara. Perkarane napa? Sejatosipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna menika sampun wungu. Lho, sampun wungu? Sampun. Lajeng badhe kula boyong dhateng negari Ngastina. Prabu Kresna menika kersa. Ning Jiduk Werkudara menika murang tata. Salebetipun kula mlampah gandhengan tangan kalian Prabu Kresna. Ngerti-ngerti kula didupak diajar. Kula janjane males ya iso ning kula wegah. Perang karo Werkudara mboten enten gunane. Kula diantemi, kula didupaki, kula dibanting. Malah sumbare sing ngabangke kuping. Aja mung kowe Kakang Duryudana. Kae Ratu Mandura sing kaya sapi nyikaran kon maju rene. Lambene mun sing ora-ora. Tutu karepet Werkudara. Wah.
kowe duwe perkara karo Duryudana monggo. Kowe gegeran karo Ratu Ngastina monggo. Ning aja nyandak daging waras. Klerune Baladewa ki apa luputku apa karo kowe? Parandene juwen rewete ucapmu nyina karo wenggrang ngasorake derajate Baladewa. Apa sing kok ndel-ndelke? Apa ora kelingan ra melek mripatmu perang karo sejarah. Kowe iso perang ampuh kaya ngono sing marahi ya Baladewa. Kowe iso perang gada sing ngajari Ratu Mandura bareng karo Duryudana. Bareng saking wis pinter wani karo gurumu. Ya ngono piye? Arep ngendel-ngendelke kowe. Yen pancen jajal Ratu Mandura mara gawe cobane dengo sing dadi kuwonthake. Broto ker putraku sayuta wara saketi rampian kowe color putra bencangan mati. Apa tangan mar adan lho piye? Ene ngopo nek klunuh-klunuh kaya wong getun? Kakangmu nesu. Sapa to? Baladewa. Ora ngerti perkarane ngerti-ngerti nesu karo aku muni sing ora-ora. Aku diajar, aku didupaki. Ora wani karo Koko Prabu Mandura. Wanine ya wani, aku mendine ngerti tata krama kae guruku kae kakangku. Saiki ngene wae, mbok menawa iki dadi dalan sanggit rungsit sing tinata dening jagat saisine supaya panjenengane ora melu campur ning Bratayuda besok. Nalari manut aku, maju meneh. Gawenen kadang sepuh kae saya muntap. Syukur lamun to kersa ngasta wujude senjata nenggala. Mengko lamun to ditibani nenggala mara gage inggatana. Dudu watak satriya tibani pusaka banjur mundur. Kowe isih pengen dibotoi Kresna ning Bratayuda apa ora? Ya ora gelem tak mbotoi liyane. Ayo. Bali meneh kowe. Kowe bali meneh nantang perkara malang kadak mripatmu menelo bandeng kaya ngono. Arep nantang Ratu Mandura, nek ora dawa umurmu kowe. Wah. Weh. Wah. Weh. Wat. Weh. Wah. Ora kena dieman kowe, ora kena ginawe becik Werkudara. Njaluk tamat sejarahmu glandang nenggala pedhot kulumu. Ayo. Sawangen Werkudara. Aja kok sipate menungsa. Bumi wae tak tibani parandene mledak metu genine kaya ngene.
gunung bakal jugruk segara bakal asat yen tibana anggamu tan murwa lebur tumpur tanpa dadi kowe Werkudara. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Aku dewaning bumi. Dosane bumi ki apa, lupute bumi ki apa? Bumi iki ditanduri apa wae bisa thukul kanggo srana penguripane manungsa. Ning parandene kuwi ora nate ngaturke panuwun nganakake sedekah bumi, parandene malah ngrusak karo bumi satemah kaya mengkene kahanane. Karma pala sing bakal ndok tampa. Besok matimu bakal ditangkep bumi satpitu. Aduh mati. Wah. Waduh dewa. Ah. Hyang Agung, kula nyuwun pangapunten. Dosa kalepatan kula ingkang wani nyikara dhumateng bumi satemah dewaning bumi nyepatani dhumateng kula. Benjang pejahipun Baladewa ditangkep dhumateng bumi satpitu. Kula tobat, kula ngrumaosi salah. Kula nyuwun pangapunten Dewa. Kula nyuwun pangapura Gusti. Koko Prabu Mandura. Wah, Nyai Kresna, aku njaluk tulung, Nyai. Wah, Nyai Kresna. Babar pisan aku ora nduga mono. Sapa meneh sing tak sambat sebuti yen ora kowe, Kresna. Kadangipun Kakang, aku jare disepatani dewaning bumi, besok lamun to mati bakal ditangkep bumi satpitu, aku dikempit bumi. Malah sae lan sekeca. Gur dikempit kemawon lho mboten rekoso. Ning dikempit bumi, ning lak menika bumine yu ngatemi. Karo Petruk nyelo-nyelo. Lah jenengan enek wong mlaku ngerti-ngerti dirangkul. Cai Kresna ndi? Iki cai. Kalungan kembang melati plastik nih. Muni aja kok bocorne goblok. Kok kaduan kok streaming kita lek tenan. Wonten menapa kok Prabu? Wah, piye lakon kaya ngene? Aku disepatani karo dewane bumi, matiku besok ditangkep bumi satpitu. Ning nuwun sewu, Gusti menika maha murah, maha tresna. Badhe paring pangapunten dumateng titah menawi titah kala wau kanthi saestu mertobat lan nyuwun pangapunten. Lah, kuwi sing tak anteni banjur caraku mertobat nebus dosa piye? Nuwun sewu kedah nindakaken tapa matirta. Truk, Dun. Matirta ki apa? Matirta niku kencing. Matirta ki kungkum, ngawut ora. Lah, kungkum nang endi? Wonten ing Grojogan Sewu. Suwene mboten pangenan mangke sepados dipun dherekaken dening anak kula pun Setyaka. Ning ingkang minangka pertanda, lamun ta sampun wonten ganda banger bacin. Ewadene ilining toya menika abrit. Lah menika minangka pertanda sampun meh paripurna anggen paduka tapa Brata Matirta wonten ing Grojogan Sewu. Aku dikanteni kelawan Setyaka, nggih sepatun nderekaken dhumateng paduka. Kalih kula napa pripun? Kula tak melu nggo renang teng mriko. Ora percaya karo kowe. Ora percaya karo dapurmu iki, Truk. Percaya kuwi mumpun kok. Njaluk pamit dongakno aku lebeng karya. Nggih, pun to. Wong yen gelem tobat pengiran tetep bakal tresna. Matur nuwun, Kyai.
Mangka anggro srusa sumbar lindhu getara bumi gonjing Werkudara cetha lamun to kowe jarak perkara Ripalungguhan iki gandeng Prabu Kresna mentiyung katresnane marang Pandhawa ora perlu ngenteni sesuk-sesuk ayo Bratayuda dikenceng dina iki ya